Kebaya Cak Misa, mantap sip. Oh iya. Nah iya, baru bisa ngodok buahnya ditinggal. Ditinggal guyon. Judulnya ngomong ya. Gue tak gawe. Gue tak potong video nih. Kau ini judulnya ngawas. Wong kipas sih salah arang, kipasnya tak gue ngipas sih. Komputer. Kipas itu mau ada. Bongko kipas itu semangat ngawas. Yuk ini. Aduh. Aduh, yo ngalah. Nama saya Wincu, Mbak. Bu, tak kono ke Wincu. Ayo bener. Orang apa tunggu rek, rek iki gara-gara perngawasan iki mau karo jangan. Ngawas. Awas jangan matamu jadi. Aduh. Jangan awas dulu. Wes, we piye iki? Sayure ngawas. Aduh, provinsi Prawayu ya. Enggak tahu. Ya. Nek sampe bos asine ora nang iki tur. Tur dia busi yo po. Ya ta bos direwangi mondang manding mong apa nih kok. Ngomong to cukup bos. Kok apa? Sale krem dia busi. Pas ora satu iki mung kok kandhan iki. Gue ingo bro ayu. Chat aku kok kai. Wanas aku. Ya rasanya ini gimana kayak malah kangkon lah. Aduh si harga tayo disyukuri aja lah disini ya pokoknya disyukuri wae lega bayu Wincu jangan ngapa sematamu kaplay. Cukup ngeriati saya nih, pasar kata yuk, cukup ngeriati. Mohon maaf, lahir batin, sehat selalu. Monggo, monggo ngempal meriki, ngawas. Untuk ngati kuis dulu. Monggo isi mulai minder ini. Kok apa? Kapa mau kapan? Tamu kali ini butuh ya gitu tempat anda ngomong. Aduh, aduh Wincu, Wincu, wah aku senep mataku gara-gara ngomong. Keringet aku cah. Yuh urung modor tito iya urung. Urung Mas Slamet. Cocok Mas. Mas Slamet ya. Oh aku bisa. Panas cah. Temenan. Suara selang dipencet. Dipencet apa Mas Slamet? Kenapa teh hos ngawas wisan hos ngawas ngobos ngawas ada hos ngobos tadi otornya berbet. Bocor halus. Aduh
Iku jadule ketemune bocor halus. Bareng mulai besar ibu saya, yang mana le selamat. Aduh, sedih ya, cerah cerah. Remu dengan. Ia selalu rasanya dorong motor yo. Ia selalu teman ni. Ia gak kelingan aku. Ia kau dorong motor kata eling-eling. Kau dah kerumah jadi makan gawe. Kamret jadi ni ngawas. Mas Selamat, tenang sih nak berbose. Pekah aku naik murni Mas Selamat. Yang tambah ajar. Kuapok aku kapok. Sekarang jedul ya ajar. Iya bro, Ruwayu. Sekarang jedul lagi ajar dong ajar. Iya, cuma ni gak bisa ngomong sorry. Wong ngatek, bicarane leng ngatek boleh terus kape. Iya, bicarane wong ngatek yo klepes kape. Kaya masyarakat ayo, koyo keran dibuka muni yang gak gawe pentas. Acer bagai capen. Wes bungko tenan iki. Lah. Aduh, wes senep tenan aku. Kenapa tangku senep? Ajur. Kayak pelayan kayak mbah, oh malah kepret ya ben ngalor gitu. Kayak zaman dili amai pin-pin parum lo ayu. Dikai gambar. Dikawe keris-kerisan. Lewat-lewat wong lanang iso. Wong wedok gak iso. Mbok ya aku disinau ni wong ya. Tidak cuma ya. Bincang melanggel. Oh, wis. Bener bunuh nih. Wes luwet pokoke ngopos. Aduh, kuwi opo ngopo? Emang nganggo klep. Aduh, ya. Aduh. Aku gak gambar wayang, Mbak. Mas Kiki, assalamualaikum, maaf saya balik ke salam monggo Mas Kiki. Ini sih muni sih nyempet. Jane kemar. Aduh. Aku kemringet wales kapas lagi dah. Aduh. Acur bokok. Wes bos, wes wayang ruku bos. Wes ramah darah ngerti. Ngomong Mas Ben, lucu buhan teriak yang ngono pintu aduh wes bos wes gue sisuk na yo wah kan enak ditahan kaya seleng kepencet. Wes Pak Ben wes. Iya Mbak Wijo. Entah sak sengki aku. Wes Mas Ben wakil yang sengki. Kebaruan kopin. Aduh, ini cek serat ya, iya. Ajar kata yuk. Dur, ngekek nganti.
ngati-ati biasanya ngisar meter jadi kuirem besar bocor halus bocor halus mas Arka. Walaik atas naik kita berikan dia nih. Prakete ganti ngawas dosa. Mutan sawan sena melupakan masalah curali yang budi silakan ngawas. Ayo ini laku pernah kerungu manusia kepelut terus jalo dice. Tak kayak ini sini malah suara ni tekannya bocah. Angsuran ini lah lima sarga tayo tenan wis bu wis sangga gas engko mari ki kelingan maneh iki mau dikasih kaset sik ya pintu pe wong iki kebiasaan ngumpet nak sejelet. Pintu ini anu berarti ini pengalaman selain dorong motor mendengar pengawasan. Dari Mbak Dinda Ayu, assalamualaikum warahmatullah. Ono apa sih? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Waalaikumsalam monggo. Ora lucu kok gak lucu. Gak lucu jane Mas Kiki. Ora nguping mung suarane ngalih suara keran. Lah Bayu keset jare. Kayak saya topok keset iki. Ayo ngel. Keset apa keset iki? Mbak Dinda. Mbak Dinda ayo. Lele awak lho. Ipingku. Wong lanang yo gak ngawas tapi yo gak. Gak ono ngawas. Ada kata itu benar kasur, enak kain ngawas sih, iku mang. Gimana mau lanang kau nak barane, yo, Mbak Dinda, bu iki, Mbak lagi melupakan masalah, yo, bukan masalah, menambah masalah ini. Lanjut aku budal luai Mas Ben, Mas Iki monggo, nak pintu, hancur. Kecah terus nih aku cak semperingat ini kok baru-baru winter ini BP open Widu Ceng wangi mas Widu Ceng Dalugi sehat selalu monggo Pak Widu jangan lucu. Pak Ahmad ketan campur serundeng ya Mbak enak yo. Kemancan ini gak ada suaranya ya winai ya. Budal kemana Mas Riki? Yumini tuh Mas Riki. Lah Mbak Yumini 69 lah aku disenggol Mas Bro Bayu kok gak ada nih Banten kok. Siapa sih gak ada nih Mbak Ayu Mbak Dinda Mbak Wice siapa? BP Open malam dari Yumini gak tutup anu Mbak Yumini jari Mas Iki oh kayak sanu wah heboh. Aduh iki mang lu iki mang rencananya live streaming kurang 15 menit nanti 1 jam 10 menit
Lah makane iki gatel apa karo gateli apa bedane, Mbak? Bu, angel iku lekon beda-bedano. Ono pintu aku tak krungu koyo pancoran. Wis ngurupi durung masih BP open. Wah, kok penyu sono tak. No. Eh, kopi. Rokok sik lur. Tak pun dingin kupingku panas pas ana sing rasane buat. Aduh. Bantaran Mahkota Jakarta. Yo, bener Bin.